yo sampun nesu kabeh iso rasah kudu nganggo mecucu emanan para sayumu dak beda karo atimu rungokno tembangan manisku duh sayang ngapunten saestu yen tereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina mbok yo sampun nesu kabeh iso rasah kudu nganggo mecucu emanan para sayumu dak beda karo atimu rungokno tembangan manisku duh sayang ngapunten saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina aduh sayang ngapunten saestu yen tereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun